ento wong-wong elek kuwi bakal njungkengke marang kawibawane ratu. Ngrubuhke marang ngadeking negara aku sing bakal ngadili. Inggih, yen tetela kados mekaten kula namung nderek bagus. Iki wis manjer tengahing bedhug. Jago enggal diwiwiti abar liyane jago mudhun saka panggung. Apa mau jeneng? Wah, Jakal Birawa. Aku mung ngeman karo kowe. Mumpung kabeh iki durung kebatut, kinggo bisa direka daya reka-rekae. Kowe perang karo aku ning kowe ngalah. Kowe ketok ngalah. Engko nek wis rampung adon-adon jago kowe tak sangoni jalik perang miliat omong. Duit. Iki ana rokok Marlboro Krata gelem utawa njaluk omah sing magrong-magrong utawa kowe njaluk es maca yo tak tukono. Ning yo kuwi ning kowe reka-reka kowe kalah karo aku. Tak sawang modelmu kuwi rai wong ra duwe dhuwit. Piye wani ora? Wah. Ono blabar kawat ning kene dudu papane wong nyang-nyangan anane wani apa mati. Anane urip utawa mati. Kowe wani tenan karo aku? Ora sah dadak ari. Wis munggah ning blabar kawat. Ora bakal mundur gelem mundur yen wis dadi batang kowe ladal. Nekat tenan bocah iki. Ketoke terbeleng utang ra iso nyaur pungkasane golek dalane pati wani tanding karo aku. Mara gage maju. Ora sah dadak kagan sumbar maju salah kelakon tak uncatke nyawamu. Kowe ladal. Tak candak sabetke perbatang kelakon gelangsaran nyawamu. Attack!